Wong lambuh bae ngono kuwi wong sosote. Sosote wis kemyong. Terakhir Cilansi ngono kuwi. Nggih pelampiasan hidup ya model-modelan kowe. Nyuramai wong kaya ben ketok pinter. Wis mulai goyah. Aku kadang ya budrek Indonesia itu ya semakin sulit ekonomi kok kayak wong stres. Sumpah kayak wong stres. Turu 6 sesuk kerja lah kowe ngapo ngatur aku ngarepe batu arep melekan ya urusane apa sesuk kerja lho turu lho ndak nyapa dadak kowe ngelekne aku wis tuwek ora perlu mau elekne lah nyapa kowe ora ngene 6 utangmu tak bayare ora ngomong ngono Mas Bakul lah nyapa kok ora ngomong 6 kowe ndek utang tak bayarane ora sama omongi aku wis ngerti waya istirahatku jam piro wis seru ndak perlu mau omongi ora butuh sok-sokan wong perhatian ndak urung jamku turu ya ini paham kon lekon niku ya hobimu micekan sore tidak bagi saya kan hobimu micek toh ora usah ngatur saya tahu jam saya istirahat itu jam berapa aku wis ngerti aku duduk cah bayi aku duduk anakmu saya paling gak suka orang sok-sokan belajar pakai bahasa yang bener ngongkono bojomu lho kon turu barepe tidur malam-malam gak bagus eneh lek tungkakku nang cangkemmu paham ora bagus kesehatan wong loro tak rasa-rasane dhewe loro ya tak tambah-tambahne dhewe lah repotmu nyapo kok repot sok perhatian keluargamu lho butuh perhatianmu ora sam perhatian karo wong wedok nang online keluargamu lho sok-sokan ben kehabisan obat yo ben nyatek ndasmu aku paling gak seneng uang ya sok-sok perhatian nang aku gak seneng nyapa nemu utangmu piro tak bayari gak popo jadi wong lanang iki lek sok perhatian dilatih oh wong iki apik memperhatikan aku padahal koyo gak ada masuk aku wis ora